sebagai anak soleh ibu bapak. Bahkan nih mukmin anut ing syariat. Kang dihilis sare alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Alamat de anak soleh iku papat. Bahkan nih mukmin anut ing syariat. Kang dihilis sare alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Ya Rasulullah islamun alai. Ya fi asyami wa daraji atafatan ya jiratul alami. Ya uhailal juti wal karami. Kaping telu ase ing pocah cilik-cilik uga marang setur kawe pecik. Kaping telu ase ing pocah cilik-cilik uga marang setur kawe pecik. Kaping papat ngamalaken ing ilmune kati tanggung jawab orang ngawulane. Kaping papat ngamalaken ing ilmune kati tanggung jawab orang ngawulane. Ya Rasulullah salamun alaikum. Ya fi asyami wa taraji atafatan ya jiratul alami. Ya uhailal juti wal karami. Kaping telu ase ing pocah cilik-cilik uga marang setulur gawe pecik. Kaping telu ase ing pocah cilik-cilik uga marang setulur gawe pecik. Kaping papat ngamalakon ing ilmune tapi tanggung jawab orang ngawulane. Kaping papat ngamalakon ing ilmune tapi tanggung jawab orang ngawulane. Ya Rasulullah salamun alaikum. Ya fi asyami wa taraji atafatan ya jiratul alami. Ya uhailal juti wal karami. Iku saking ulama aweh ditutur alamate pocah kati jujur. Iku saking ulama awe ditutur alamate pocah kati jujur. Muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat nemui bilahi. Muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat nemui bilahi. Ya Rasulullah salamun alaikum. Ya fi asyami wa taraji atafatan ya jiratul alami. Ya uhailal juti wal karami. Iku saking ulama aweh ditutur alamate pocah kati jujur. Iku saking ulama awe ditutur alamate pocah kati jujur. Muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat nemui bilahi. Muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat nemui bilahi. Ya Rasulullah salamun alaikum. Ya fi asyami wa taraji atafatan ya jiratul alami. Ya uhailal juti.